Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo makan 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 lontong kita hari ini. Oh, parkir di sana. Sopo ke? Bupati mek gak mampir. Nggih. Mampire pawon. Mampir. Kita dalem ya. Ya Allah. Kene. Aku ora di dalem. Aku tidur karo mbok e. Iya. Padha ae kene kono. Kono mbene Mbak Tun. Sampeyan gak tau rene ya? Heh? Enak. Ndek ngenane anak sing mati pas itu. Pas udan terus wae terus gak diganti banyu. Mati wae anak pada mbuh 15 lagi lagi si Farid kumpul di gede. Goreng. Alah gorengi barek. Mbah? Orang ya Pak Darto lo sopo kene raja wo. Nggih, sesuk nggo lawuh niki, Mbah. Eh, iso anak ya. Iso dhisik iki anakan, Mbah, sini. Enak. Enak coba mbok gak doyan. Enak, aku tak pangan karo Mbak Tun tak masak sam apa kene sawori saus tiram. Heeh.